Minangkane adikku Dewa Srani. Iya. Mangsa Buddha Bulahing Pur Banjur Barat Bathara Kala. Iya. Sang Hyang Kala Kalana kalagut maring Gusyungnya marang ngaringis tutupin saka wenga mangasas pindha maruta netra lir surya gambar ladal Kang Rayi nyadong dawuh Kakang Bathara Kala Kang Rayi maling raga nyadong dawuh kula maling sukma nyadong dawuh pesat nyawa nyadong dawuh sambernya nyadong dawuh yanus muni sanging timbalanipun Kakang Bathara Kala menika mangke badhe nglesnokaken Bajul Barat kula kowe tak awe wektu iki bakal tak jak mbudidaya bisa numpes Pandhawa jer Pandhawa ku Sukerta munggihipun Kakang ayo padha dipangan bareng woi ladal di nun memangan iki di woi ladal mangan di mangan kana do mangan muga-muga busung wetengmu. Karo mangan yo nganggo antan-antan ora yah mene mangan iki nglemu awak apa piye? Mangan nek yang esuk engko ora saiki. Bareng-bareng ngono lho. Memangan kok dhewe. Ninggal karo mawalar. Nek kono mangan. Kowe enakno, nek perlu sak duse sisan.
Aku tak gliak-gliak ora memangan aku. Do delok aku. Karo memangan. Wong iki mbok rasah ngongso tumramping diga mulih me prayoga kok. Go mulih prayoga kok piye? Ha timbangane kok mangan metu didelok wong. Go mulih nang montor le mangan. Selang elih wudelmu. Iki ning mangan ora bayar kok kan rame iki. Angkungke ora rame ming mrenggake becik. Dadi nek iso ki mangan iki bareng. Mangan bareng, wareg bareng, ora kok sing kabeh do wareg liyane ora iki nek jenenge pemujine sing ora mangan iki mestine elek to. Nek ngono mangan bareng sayukya yuk lawuhmu apa? Ngono. Dak kucak kare ngono. Ya barang ngurus lawuh lho. Lajeng upamane kasembadan mangsa Pandhawa. Panjen wis tak angkah rena kelawan wengi, mula tata-tata tindak Ibu Tari ado dicerak-cerak didoi. Jer Ibu Tari bakal mbudidaya patine Janaka. Murih lanang jagat lancuring bawana tumiba marang Dewa Srani. Kepareng kula nata para rencang didal menika tak lilani para bajul barat. Sang sayan mangimba-imbaning kaya ngamuk sawela gring-gring dewa kang pinangka skaring bawana Dewa Srani wonten dawuh Bu. Mengko yen ketemu Janaka mangsa bodho nggonmu bakal ngrekodaya patine. Aku tak dikaduwen. Oh iya. Nlusup alas mlebu wana muga-muga ndang bisa pinanggih marang Janaka Purbawasesa tak pasrahke marang Dewa Srani kesinggihan ngestaken dawuh Kanjeng Ibu.
nenggih ingkang wonten ing kayangan Sapta Pertala. Sangjang Ananta Boga nampi marang pisuwaring upayah Raden Antarja. Sigra katimbalan murih nyaket pasebani arep mengdeng dening kami sing ladi Dewa Lundra ngaprangasayan Dewa kang pinungka skaring bawana ora bakal samar kaya iki putuku Antarja. Inggih Eyang. Raharja kula ngadhep ana ngarsanipun Eyang, pangestu dalem. Kados winantu ing karajan ing Sambikala. Sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wangsanipun Kanjeng Eyang. Ya, ulun tampa. Ana wigati apa kok kita ngadhep sumengka pengawak bajra? Eyang, kula tansah ngantu-antu minjang menapa perang Baratayuda kelampah. Kula badhe ngetingalaken lelabetan kula dumateng para pepundhen kula Pandhawa. Mbok bilih Eyang sampun ngawungani titi wancinipun perang Baratayuda, titikanipun menapa yen to sampun meh badhe dumugi perang Baratayuda Eyang. Nggih. Miturut sangka wawasan ulun ora bakal suwe maneh ana perang gedhe ingkang aran perang Baratayuda Jaya binangun para pepundhen kita Pandhawa lawan para Kurawa. Iku ora bakal meleset, mesti bakal kasembadan. Lah banjur kita matur lamun to kepengin bakal ngetokake lelabuhan. Tegese apa kula? Eyang, kula kepengin sanget pinaringan kadigdayan ingkang linangkung. Senajan Eyang sampun paring kadigdayan ing awujud upas anta lan sungut, kula nyuwun supados pinaringan ingkang langkung malih ing pengangkah ampun ngantos para kula ngepok kuncanipun para pepundhen kula mamarta cekap ingkang wayah badhe ngrabosa wonten ing paprangan. Mekaten Eyang. Nggih. Kita wis ulun paringi upasanta lan sungut. Yen kepengin bakal wimbuh tumraping kadigdayan, kita bakal ulun paringi upas wrayang ingkang dumunung ana ing ilat. Jero upas anta ana napas, sungut ana larapan, yen upas wrayang ana pucuking ilat. Yen pancen kita bakal sumanggem labuh marang Pandhawa, kita darbi sumpah
aja ngepok koncane para Pandhawa kita saguh ngrabosa ngrampungi gawe mungsuh Kurawa. Iki. Lah. Wawaleri kita ulun paringi upas wrayang ing besok kedadian perang Bratayuda. Aja ngepok koncaning Pandhawa. Waton tepake Kurawa. Kita dilat bakal rampung tumekaning pati kabeh. Ora perlu Pandhawa ing maju mungsuh marang Kurawa. Netraning salena tunggal netrane sang bagus. Sang bagus. Semuanya kamanungsan liringe kodi kamantyana kongas sing mamas leng-leng bronto wah menika kula remen sanget Eyang. Mugi tumuli kaparingna kula mboten srantos nenggo dhateng dawuh mbok bilih sampun cetha menika tumapaing perang Bratayuda mboten perlu nampi dawuh para pepundhen kula ngamarta kula badhe sagah ngrampungi para Kurawa. Iya. Coba tutuknu wengakno. Ilat kita bakal ulun dilat. Muga kena kinarasrana upas wrayang manjing ana nganggo kita. Kula semagaken kesanipun Kanjeng Hyang. Wengakno tutuk kita. Nggih sedika. Wis kita bisa mbuktekake peparingipun Eyang. Ih, matur nuwun Eyang. Gandeng sampun pinaringan kadigdayan. Kula dalem niku nyuwun pamit mangke mindhak dipun rangu dhateng para pepundhen kula Pandhawa. Sawanci ing wayah Manjing Sinopati anggen kula nyuwun pangestu wedal menika mboten perlu kula wangsul sanipun Eyang. Ya, tak pangestoni mbok menawa tumulya dadi perang Bratayuda kita bisa mengkasih karya ngentekke para Kurawa kesinggihan Kanjeng Hyang. Jagat Dewa Bathara. Aku wis diparingi upas wrayang marang Kanjeng Hyang. Sapa sing tak dilat tepake mesti mati. Ning apa ya aku kudu percaya ngono wae. Coba saenene tepak kewan tak dilate. Kira-kira mandi apa ora pas wrayang.
yen perlu kayu tak dilatih lanas apa ora. Ing Raden Antarja arsa nyobi marang katiasan peparingiro ingkang eyang. Sang Hyang Ananta Boga ingkang dumunung wonten ing ilat. Ing kono tipaking satu kewan wana den dilat kepireng jelih kepati kewan sirna neron dilat mandira geng lanas ambruk sanalika gembira tiasing Raden Antarja.
palukon lakune lekas lugi tole nuting kitung kadung kadereng momong momong memangun manah rahayu hakolong kumolong manatu koro halon karnan ruangan diko Mbar wonten dawuh Koko Prabu kabeh para kadang wis kumpul ya sampun Kang Mas Janaka Kang Mas Udara ugi sampun ngabyantara Arjuna Sena wonten paring dawuh Koko Prabu ana apa Mbar Paji kakangku sawetara prayoga nunggun mulungguh aku tak nimbali para panakawan kula semanggaken sanipun Koko Prabu iki kaki lemu wis ngadhep ditimbali Kakang Semar lah dalah wonten paring dawuh rumangsa bombong ing pamikirku tak ibaratke para kadang Pandhawa mlaku ing wanci panglong peteng dedet senajan mung jeneng para sipating para kaman nanging kasunyatane bisa njalari pepadang tumraping negara Indraprastha. Lah dalah. Kula menika tiyang alit ampun ngantos dipun ageng-agengaken. Iya kaki. Prayoga ingkang mulungguh anakmu awinen sawetara. Nggih, nistakaken dawuh. Arjuna wonten paring dawuh Koko Prabu Werkudara. Apa Mbar Paji kakangku? Ingkang dipenggalihake marang kabeh para kadang Koko Prabu Bathara Kresna nggone lirmu marang kewajiban malah yen pun kakang kang mirengake pawarta yen to Koko Prabu ing wektu iki pinuju mbangunake teteki tapa ana bali kambang iku miturut sangka jangkaning Jawata sapa kang bisa amungu nggone tapa sari Koko Prabu bakal bisa unggul peperangan besok ing perang Bratayuda. Dimas aduh Koko Prabu kula dereng saged mbuktekaken menapa Koko Prabu saestu mbangunaken teteki wonten bali kambang pramila ing rayi mboten saged matur yen to Koko Prabu sampun midhanget pawarta mbuh bilih badhe paring dawuh sinten kedah amungu dhateng Koko Prabu Bathara Kresna Koko Prabu cumadung dawuh upamane aku sing supaya mungu marang jriteng kakangku kowe dawuh karo aku tak mangkat nggugah nggone tapa sare Kresna kakangku. Koko Prabu sampun wonten injing pinangka sesulih tumraping kawaskitan
Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar kados pundi iguh pamariginipun Kakang Badranaya. Kakang Semar piye miturut iguh pamrayogamu ngenani bab Koko Prabu Bathara Kresna nggone Taposari ana ing Bale Kambang. Kakang Semar ngeten nggih, Den. Miturut saking petang kula Ndara Kresna menika mboten tapa nanging badhe ngupadi dhateng Jitapsara. Buku Jitapsara menika seratan tetandhinganipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa. Pramila gandeng medal menika Kang Raka sampun mbangunaken tetapa wonten Bale Kambang. Inging saged amungu kejawi namung Kang Rayi Ndara Janaka mboten wonten sanes. Kula ing badhe ngiguhaken, kula ing badhe ngreka daya lan budidaya kados pundi mulih Kang Raka Ndara Kresna tumuli wungu anggenipun Taposari. Ngaten. Dimas Arjuna kula wonten paring adhawuh Koko Prabu miturut kawicaksane Kakang Semar jeneng para ingkang kudu mungu marang Koko Prabu lan ingkang bisa amungu nggone tapa Koko Prabu Bathara Kresna. Tandya para Pandhawa Byaga mulung mangusiring Prasata Kurawa Kambakung kesruga titik larut katut sagung para ratu Engkang kapilayu sang swata momyang pradi pati kula nyuwun pamit Koko Prabu sing ati-ati Dimas Arjuna Sena apa awat-awatana Janaka ya Kakang Semar mangsa bodho pangiguhmu tumrap marang adiku Arjuna nggone bakal amungu marang Koko Prabu kang nembe teteki ana Bale Kambang. Kakang Semar nyuwun pamit badhe kula dhereke Ndara Janaka prayitna ngati-ati Kakang Badranaya.
Cumadong dawuh Ndara, cumadong dawuh Den. Cumadong dawuh Ndara. Mesakake niki nek ora ndang didhawuhi soalé wis larane wis ndadekke lara wiyaga. Wiyaga. Ora gawe larane wiyaga, mesakake. Krungu muni kabeh doloro wiyaga. Iku kupingmu bosok kana. Bocah ki nek do kentir. Kowe diawe Ndara dijak munggone Taposari ingkang sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Ning ndi, Pak? Nang Balekambang. Solo kuwi. Solo ngendi? Solo Puk. Kaerak Balekambang saiki ngawur. Wong duwe dhewe kok Ndhuwurwati kok njur padhake. Ayo Nala Garing iguh sangka bapakmu bakal tak leksanani. Monggo, monggo. Kakang kira-kira Koko Prabu bisa tak wungu apa ora? Pun mangke tak caosi prisa. Nek empun dumugi mrika kula caosi prisa menapa rasa dadak dugi mrika kula pun ngerti. Iya Kakang, pun mangke. Niku dijak para cebleng-cebleng niku. Ngarane anak sia-sia cebleng. Cebleng ki anak apa lho? Cebleng kuwi anak celeng. Dadi kowe iki celeng ngono. Nah, gandeng anak celeng awake dhewe celenge Semar, ngono lho. Ngarani Semar kok celeng. Ha wetene nek ngunake awake kok cebleng-cebleng. Menika mangke tumuju wonten anu nggih Den. Wonten Balekambang. Iya Nala Garing. Cinarta Kotapa. Dereng sawetawis tebih nginsaksana Raden Arjuna saking Kraton Ngamarta. Nenggih praptanipun Prabu Dewasrani Janaka mandheg tugel gulumu kowe. Prangguling mungsu kepawaknya mungging ngaloga ngengetono risang srangkong para mangsa ora pangling kowe Janaka iki sapa putra siswa ukir pidyan Prabu Dewasrani anake Durgareng gleleng temen kowe Prabu Dewasrani ya aku apal kabeh kuwi Gareng Petruk Bagong sing ngetutke Janaka mesti kuwi ora aku wis ganti jeneng kok aku sudu Gareng aku Girang aku ya sudu jeneng Petruk aku Tropek iya kok aku ya wis ora jeneng Bagong aku wis gong tiba iya
Iki ya sudu gareng, kudu girang Dik. Iki reng digawe. Iki ya sudu Petruk ya, Truk. Iki Truk ayo. Dipe ngono. Nah kemripik kowe. Ngono kok ngono kok dipe. Ah dipe lu berhubung laler kowe. Karo meneh kaya iya, Cuk. Arjuna ana paran. Kowe nglilakno lananging jagat lancuring bawana bakal tak wengku. Kuwi kodrating Jawata ingin ora bisa diowahi. Lila apa ora? Kuwi jaman aku bakal palakrama marang Betari. Dresanala kowe ora nglilakake. Wektu iki wis mung kari tok ulungke apa ora? Nganti ora tok ulunge tugel gulumu. Swarga ginawe ayu mrene legane ngati. Aja mlayu, Janaka. Dole. Kepethuk karo Wesi Brani. Wesi Brani sapa? Brani mati kae lho. Wah ora mudeng aku. Alah, jan lali aku. Jaran Sembrani. Jan lalen tenan aku. Kowe iki arep omong apa? Ndara Janaka iki kepethuk karo Serani ngono lho jenenge iki. Serani? Serani sing tok anu kae lho, wah jian. Angele iki lho. Lah kowe ya cah budeng. Anu anake kae lho sing wedok sing mringis. Sapa to? Alah jan. Ora sing nulungi aku ki ya jan wis sing kae lho, sing amune adimu wong wedok mrenges. Sik sapa to? Alah, jan. Jan. Ratu Jem. Weh. Aja guyu sik to, Mar. Nyemprot e. Durga. Nah! Wah. Munine muncrat kabeh. Anake kuwi gelut karo Ndara Janaka arep njaluk lananging jagat lancur pitik. Lancuring bawana, Ding. Kalah kok sing wedok adimu ngono tak belani nggoer ngono iki.
Si Durga ku mau. Heeh. Nang ndi iki? Nang kono. Wah, tak temenane karepe kepiye Durga? Nanti kowe arep mbilan anakku lanang Dewasrani. ora usah tanding urusan apa? Andingmu aku. Lah iso kuwi, Mar. Jenenge sapa kowe? Durga. Ayo kowe. Sing arep ngewangi Surani ya kowe. Surani opo? Lali pokoke aku. Ngalih. Ku gak sana mah arep berbuat tidak senonoh kowe. Ora ngalih. Ku nek nganti tidak senonoh awas lho kowe lho. Piye karemu? Kakang, aku arep mbelani Dewasrani. Ah, Ndoro Janaka sing mbelani aku. Wani karo aku. Ora Kakang. Lah nek ora wani kepiye carane? Kowe arep njaluk apa to jane? Aku tak takon. Kok mengarep uyak-uyak Pandhawa wae. Saiki niatmu arep kepiye? Nek pancen mbilani Dewasrani, Ndoro Janaka sing mbilani aku. Kowe tak idak-idak. Ning nek ora mbilani, tak jaluk patine Dewasrani. Ngerti? Ya wis tak lilani Kakang. Ning kira-kira Kakang Semar bisa minangkani penyuwunku apa ora? Aku duwe penjaluk loro. Ya, Dewasrani mati, Ya aku lila. njaluk apa? Ning aja seru-seru. Siji, gandeng iki mbok menawa kanggo gawe pancatan bakal perang Bratayuda Jaya Binangun sesuk yen ana rejane jaman. Aku njaluk sesaji kawur wong sing dipakake bajul barat sing tanpa ditari. Wis tak saguhi. Sepisan kaping pindho. Gandeng widodari kabeh ki wis tau ngadeni Janaka mbok aku pisan-pisan tak ngladeni Janaka Kakang. Piye? Muni piye kowe? Piye? Ngladeni Janaka. Iya, mengko tak usahake. Ning Dewasrani kudu mati. Wis tak lirani supaya dipateni Dewasrani. Ora kena lunga-lunga nang sandiku. Iya Kakang. Manjras Raden Janaka mengsah marang Prabu Dewasrani. Noyana Baskurti mangsa marang ing kono nglilakake Sang Bathari Durga marang ing putra. Perang Manjras lena ing kaprainan Prabu Dewasrani kena kecocok pulanggeni. Dadi lebu bangkene. Pun mati Dewasrani. Wis Kakang. Niki mbokne. Pun ajeng bilani kula tandingi. Pukulun Bathari Durga. Iya nggih. Aku nggih. Pun dilani matine Dewasrani namung wonten penyuwun kalih setunggal. Ngancik perang Bratayuda kudu nganake sesaji Pandhawa awasta sesaji tawur.
Wong sing gelem dipakake bajul barat sing tanpa ditari. Tak saguhi kaki. Nggih. Murih kamenangan ing perang Bratayuda, bajul barat sami mbiyantu sampean kudu diladeni kalih Durga. Aku wedi. Kalih pukulun Bathara Guru. Wedi karo bojomu? Ora apa-apa, Kakang. Wong nang ndi to? Ora tau ngepok senggol aku kok, Kakang. Saking ngene, sampean kersa nggih? Moh Kakang, wedi aku. Pun mangke kula reka. Ning kowe manut aku ala kadarnya ya. Ya kepiye, Kakang? Pun sakniki panjenengan kula ngeningaken cipta. Betari Durga ngening cipta. Iya, Kakang. Panjenengan kersa dipun ladosi Durga ning secara kaya wong ngimpi, nggih? Ya wis manut kaki. Kowe manut ora ming kaya wong ngimpi? Ya wis manut, Kakang, watu aku kelegan. Bagong ora ngisruhi. Oh iya. Litah-litih. Ngono sami-sami ngeningaken cipta. Kaya dene wong nindra, pepanggihan, pepasian Raden Janaka marang Dewi. Bathari Durga kaya dene wong nyumpena wis kasembadan ngladosi marang Raden Arjuna rumangsa bombong rumangsa mongkok. Bathari Durga wis klakon senajan to amung kaya dene wong nyumpena nggih nglados marang Raden Janaka. Maraina sumubang Iwang Aruna kadinetraning Agorabu sadaning kila ring kandikara sagatar kegedungan lengkung klir wusing bini panca babatoke ayamono ayam wono wancine mus gagat enjang pinarung swaraning peksi manyura Kakang Semar apa marem tenan aku syukur najan mung kaya dene wong nyumpena ning lega rasane atiku syukur puas aku. Jan lega temenan jebul Janaka ya kaya ngono tandang grayang duh piye. Gulung apa ta, Pak? Ora usah melu omong. Kita kaya puas-puas ngene iki ngapa ya? Gulung ketemu aku kowe. Kaya pancing.
ana rine pandan. Apa gong tanganku ki lho. Rasa melu omong. Kakang. Nggih. Aku marempeng Janaka. Kula pukul. Wis aku matur nuwun ya. Mung kari siji penyuwunku mbok menawa bisa kasembadan. Aku njaluk sesaji tawur yen besok ngancik perang Bratayuda. Kula tansah budidaya murih wonten tiyang ing purun dipun dadosaken sesaji tawur. Dewa nuntun ngaprangkasang sayan mangimbo-imbaning kayangamu sawela gringking sawela gringking kong dewa kang winangka skaring bawana yen kabeh bisa minangkani tak pestekke Pandhawa menang nggone perang Bratayuda. Kakang Semar Nur, ayo tata-tata. Mbok menawa bener ngendikane Pukulun Bathari Durga yen bisa minangkani kabeh. Bakal bisa kasembadan Pandhawa unggul mungsuh marang Kurawa. Nggih, mugi-mugi atur panyuwun panjenengan duk nalika ngadhep Pukulun Padhanang saged kasembadan. Pandhawa wetah. Iya Kaki. Niki yen badhe ngersakaken pinanggih Kang Rakandara Kresna rasah tekan bali kambang kula dhewe iki munggah kayangan kula sampun gadah gambaran yen Kang Raka manjing wonten kayangan ayo tata-tata Kaki. Ingkang kinarasnating carita laku adeging kayangan ing Suralaya. Sang Hyang Pramesti Bathara Guru kadhep marang Kang Raka Sang Hyang Narada. Tanapi marang kusaling Sang Hyang Penyarian saha Sukma Wicara kang singidan ngenya marak sowan ing abyantaraning dewa. Dewa datang ngawuningani Suwanira Sukma Wicara
nenggih sang Pramesti Bathara Guru pirsa maring neraka Sang Hyang Narada Sigra nggih ngacarani. Cah neng yan neng talaga kati langit mambang tebas lan pamaneka lintang daya kusumayana Semawur sawara sarating karadeka